aku semangat kerja maning ya. Rek, yang pengen takut. Ngapa sih cita-citanya kok pengen jadi supir truk? Beda karo bapaknya. Oh, bapaknya kok supir truk ya? Orang mas, bapaknya cita-citanya beda karo nyong pengen jadi supir truk. Wala Hendre, Hendre. Dikulak, dijemuli berdorang kini. Mat, ini lah pesanmu. Matur suwun, Lek. Ya, pada-pada. Wah, man kipane. Rek, dus-dusan ya. Narawani. Narawani, masa kalah karo wedusku? Oh, wani renang, Mat. Wanilah, Rahmat. Istimewa. Terus apa bedanya kue karo wedus? Hah? Walaupun duit, gigal mau nang kene. Emang pira, Lek? Akeh lah, gigal siji kan dadi ne ora 1 juta maning. 1 juta, akeh temen. Iyalah. Istimewa. Lek, 1 juta kuwi nolé pira? 1 juta kuwi nolé 6. 0000000. Oh, ngger nolé tambah akeh, nyebutnya kepriwe? Nek nolé 6 1 juta. Nek nolé 9 1 miliar, nek noli rolas, 1 triliun, nek noli 15, 1 kuadriliun. Noli tambah ke maning, nyebutnya apa? Alun-alun. Bener kok Hendrik, alun-alun.